Astu nomo sidam sekaring daun langgem kakang Narado kakang Resi Kaniko Putro sawetawis ngiko kakang Lenggah madaning Bali Marti Kundo Manik Rayi Poro ing Suralaya ngaturaken pasegan palakrami kunjuk sandha padha paduka kakang Resi Narado kakang Kaniko Putro kencang laru dayang pak pong buk bolong kali jadi sama sing gawe nongko bosok dikopyok kari betone ini gini samun buatan biasong pambakini pun maduko adi pramas di batorku dateng ngeropeng sidik banget dalu-dal kalau tampi akarnya bombong rau sing manah namun kemarin kau ingin ngeropeng ngaturakan putih astaman ini pun ngeropeng sidik banget dalu-dal kunjuk ngeso paduka adi pramas di batorku kalau nak nanti adi batoro manik moyo sampun kula kami akarya bombong raos sing manah kakang mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika Lenggah. Ah nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngeroko ing sithik pang dalu-dal. Ri kalenggan sak mangke menika di Indra. Bathara Indra. Prayogakno anggen wong adep ngarsaning mulun Bathara Indra. Tawuh-tawuh iki. Pukulan sembah kula, pengayoman kula wonten ing madya padha prakteng delahan. Wang tersabdo paduka menji dateng pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Indra dolanan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Surapati kunjuk mersa paduka wang abdi pukulun sesembahan kula pukulun pengayoman kula pukulun Bathara Manik Maya yaya Bathara Indra Luntombo akarya bombong tiyang sulun ora liwat pangestu ulung tampan ana kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan prayogakno nggone ro ngadhep Bathara Indra sampun mboten kirang mlegi wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra iwang adi wulun apa dene sira yama dipati prayogakno nggone ro ngadhep ana ing Bali Marti Kundo Manik dina samengko iki yama dipati wulun sampun mboten kirang mlegi wiswanipun ingkang putra pun yama dipati namung dherenan sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha putu paduka wang adi bukulun iya yama dipati lumpampa akarya bombong tiyas ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana yama dipati kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan prayogakno nggira ngadhep ngarsa ulun sampun mboten kirang prayogi wang adi bukulun penyarian prayogakno nggira ngadhep ngarsa ulun nggih penyarian kawula nok muni nggih krama pulun sampun mboten kirang regi wiswanipun ingkang putra ing penyarian namung kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka rama pulun kula nampa karya bombong tiyas ulun penyarian ora liwat prayogakno nggira ngadhep muni nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun penyarian iwang adi pukulun kakang Narado kakang Resi Kaniko Putra mestinipun adamel kagiyat sotaning penggalih paduka kakang Resi kula rikelenggan menika kakang Resi wonten Bali ngabiyantara wonten ing Bali Marti Kundo Manik monggo menika sanes dinten pepanggihanipun para jawata wonten ing Bali Marti Kundo Manik ewa semanten jengandika kakang kula boyongi rawuh wonten ing kayuwangan kakang Narado sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene kula wonten nambayangi dhateng rawuh ndika kakang Resi Narada ing sithik pangudal-udal kakang Resi Kaniko Putra ah dalah di menika sampun dados kewajibanipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal jernyatanipun kula menika ngiyup sandha padha paduka dipramesti Bathara Guru mila menawi katimbalan sampun ngantos sing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe suwala tetep badhe mastuti dawuh pangandika paduka di pramesti Bathara Guru namung kemawon ngandhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para jawata menawi kemaren kawedharing kathah mengku suraos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa nanging menawi adi tumraping para jawata para putra monggo di kula dhelaken manjing sak lebeting kayuwangan pepanggihan catur netra ingkang raka ing sithik pangudal-udal nanging menawi kepareng kababaring kathah kepareng ing kala pun sithik mangdal-dal nganglungaken jangga milingaken karna
Mastuti sabda mangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Pramesti Kakang Rada menapi dadosaken kejut raos ing manahipun ingkang rayi para sampun pinten-pinten warsa milah pinten-pinten wulan laminipun kahyangan katingal tentrem jinem milah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingin sami mapan wonten ing Janaloka aiye nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sumbuling awiyat menika saking dayanipun menapa Kakang Rada menawi kepareng ambadharana ingkang raying Suralaya Kakang Resi alah nuwun sewu pandangan ngaten menika tumrapi ngeroko menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batas mujudaken satunggiling pandangan liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten nggih mergi Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru sampun ngantos kok namung mbah musik ing para titan nadyan kutu-kutu warang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggalih paduka teka paduka menuju dateng ingkang reka sithik pangudal-udal mereka naminipun nguyai seganten paduka sampun meriksa nanging badhe nyobi dateng rokong sidik pangudal-udal mboten kakang ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila kakang kedah paring dawuh tangka kalih kakang menika dados kami tuwaning kayuwangan nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging boten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika Putra iki menawi kanthi dasar pawadan kados mekaten kula badhe munjuk atur blaka suta blak utang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun ugi cocok kalian rantamaning manahipun ingkang raka sidi banget dalu-dalu sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken boten wonten raos ingkang sekeca tuwin dangu sangsaning dangu kayelangan Suralaya wonten daya panas mongko sareng kula tilingaken paningal kula kula boten nyumurupi satunggiling titah ingkang wonten rak pacak nerajang perbatang wonten lemah sangar kayu aing pandhita tapa ingkang damel gara-gara ning kayangan mekaten kakang inggih amargi itu mati nyerokok sedih banget dalu-dalu goro-goro kayangan menikah dumados wonten pinten-pinten bab setunggal wonten ipun titah ingkang wantun lak pacak melajang berbatang menikah tekesipun titah ingkang wantun melengkungi dateng pangawasipun para jawata tekesipun titah ingkang badhe wantun dateng pangawasipun para dewa kados to nalika wonten kramanipun nalindra inggiling ngaya inggiling resi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun midodari nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa menika dadosaken gara-garaning kayangan inggih kakang inggih angka kalih lemah sangar kayu aeng panjenengan prisa piyambak dhek nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu wujudipun wana marta menika wana papanipun para jin menika wana ingkang gawat menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan angka salajengipun pandhita tapa pandhita tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana wasu pitri para resi sami anglampahi tapa saking sekungipun anggenipun lampah tapa wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan mangka kepirangan menika kula padosi mboten wonten titah ing badhe nerak pacak nerajang perbatang nglangkungi pangawasipun para dewa mboten wonten lemah sangar kayu aing wonten ing jagat menika sedaya sampun sami tawa tawi tawar tuwin mboten wonten pandhita ingkang alampah tapa malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru ing ngeroko isi dibang dal-dal sumados aniti preksa wonten menapa to sababipun dene kayirangan teka wonten hawa panas ing nadyan mboten patoso panas namung manget-manget kemawon namun sakit anda dosakan bingung yang toro jawa to menikah monggo sami dipono padi yang ngerwa si bangu dalu tadi Adi Pramesti Bathara Guru dan jerah ingkang ganggu sitorum
sliring samirana mrih Sekar kadung ngas gandanya Mawararas Ratnaning Driya Narabdo, menawi menawi ngendika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Surabaya nedya nglejah pinanggeler dhateng kamong tenanipun jagat ayeh menika langkung prayogi jero wonten ing jagat menika namung werni kalih wonten padhang wonten peteng wonten rina kelawan ratri miwah wonten ala kaliyan becik nggih kula ugi mitados wong sing salah beting gesang wonten ing Janaloka menika namung kaparingan kalih inggih menika padang peteng bungah susah bejo cilaka ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten monggo piranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ing nembe dados lakon inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa miwah putu-putulun para Kurawa ingin binjang badiang lampai perang ageng inggih menika winakastan Barata Yudha Jaya Binangun Pandhawa mapan wonten ing kabecikan wondene Kurawa mapan wonten ing angkara murka menika sampun kinudhat dhateng panguwasipun para Jawata namung semanteno kula glejah gesangipun para Pandhawa mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula tasih negari Ngamarta semanten ugi peranganipun para sapa Kurawa boten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandene ing sak mangke saged siwet saking para Pandhawa kadang ayeh inggih namung ngadahanipun nuwun sewu lho Di kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling Brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satriya ingkang ngambek utami utawi ambek sadu budi tegesipun para satriya ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundhul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasoraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae mekaten gagal ha inggih mila menawi paduduk adhi guru glejah babakan kawontenanipun para sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-gara ing kayiwangan namun menawi paduka digurung glejah babakan kawontenanipun para Pandhawa kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tulen karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe mbaten kemawon kayangan menika sampun poyang paingan boten kanten-kantenan lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika inggih kakang Rodo dayanipun tiyang ing tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten ate melenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan ah mila nek paduka diguru badhe nglejah kawontenanipun
para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika sampun ngantos dipun gejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sak kadang-kadean tuwin seratinipun Narendra Ngastina nanging langkung prayogi dipun gejah Pandhawa. Upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih. Lah inggih, seratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa? Seratinipun Pandhawa menika sinten? Setunggal Nata Ndarawati menika dados sing para kadang wayah paduka Pandhawa. Angka kalih ing neraka piyambak sinten Kakang? Lho kok sinten pripun ta niki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih Kakang Ismaya sak anak-anakane menika nadan derajate ngajeplek, menika nadate wong loro saudon telu saurupan. Luwih sewu, nek Kyai Semar wis duwe niat, tah lagi dadi niat gae ah, iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih. Menika lho, Di. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraket nawang sesangka. Naling drembek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kurore kakiri kiri runang guna magawiyo gelar kata-kata menika dening Sang Hyang Pikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nengge Sang Hyang Pikulun Manik Maya. Sura panjenenganipun Sang Hyang kanika putra ngantos angebeki madyaning Bali Martu Kunda Manik. Wekasana damel kodeng sutaning penggalih Sang Hyang Manik Maya ya Sang Hyang Jatimurti. Meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima kese golek kencana Mas. Sumara cayane nganti kaya golek kencana. Kalau gaya kanyut nunggu wadu kanyut ujar wakantin wadu jar wakit cok minang ngedurung abang itu dimanding dasaring bertolo kasaru gegerin jobo piak ngarso tangap yang buruk sebal bonamu apa tuh kan dati darunani orang rumah cansu rangke gajah medo suka wanggilan kejawi namung sami alok poro jawoto yentono titah hujang koreng yang minggah dat madaling balai marti kundo manik akaryo geger sanggaring poro jawoto widodoro widododari mangron bae para jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah mung gawe kayangane kanca bae dalan bae dalan bae dalan Mas Tunama Sidam sekaring bawula langgeng Kakang Rodo menapi geger para jawata kang samya sumewa wonten ing sak jawining Bali Marti Kunda Manik sami nyalok yen wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Batara mboten kanyono-nyono kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling pono kawan Petruk kalian Bagong Kakak alah-alah ah kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu apa pendeta kok cah edan-edan iki dan apa suanan yang kaya wangan? Namun ini lebih kalau menikah gumun loh yang atasipun namung derajat yang kau lo cilik ini kok ah mboten kenging daya kekuatanipun Balai Marti Kunda Manik yang atasipun para ratu kemana menemui suan nonton yang kaya wangan kedang lakoni poso samboten-boten ipun resik lahir batosipun adri menemani kenging walat lacam ini loh Bagong menikah suan Sang Hyang Batara guru kok mboten dodok mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk kaya wan gumun balah napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan nah mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan Gong iki kayangan le ha iya aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Batara guru iki sembaning para titah weh kuwi guru kok muridnya dong tuh teko Batara guru Batara guru Oh
mencorong sekendangannya ya terus kalau sekolah mutiara jamrut dari geni kue nedal mutiara siji kaya sopong gurih pitung turunan dadal ya terus ojo urawani kok dadal ke ura malak nih lu kok malak biar tangannya papat ya yang belum badar gurih tangannya papat wana ada suwe gue mergane kalau ini ngosok papat tenan ora. Petro, Petro. Wonten dalem Bu Kulun. Nah, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Walah. Para dewa dhe ora kajen muso Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo wong pikiran Bathara Guru kok dheweke keleke papat. Mengko wong ki ndareke panjenengane wis mangabat-abat kok ora tau wani karo wong pikiran manik moyo. Lah kok iki bocah iki cere kok wani karo sing wong pikiran manik moyo ki. Ah, dalah. Terus iki tep apa uwange, Tru? Ayo wong ayo kok omongane tanpa pedhot tak bener-bener bener. Iwang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog jog jenggot. Jog kowe pait. Bagong aja sembrono ora idak mutar kowe. Weh lah, gedhe aku weh. Gong gong gong. Ora ngawur kok kowe iki. Konjurar nang kayangan arep ngawur ora ana kawan wonten dawuh Bu Kulun aja kladuk wani kurang geduga Bagong dalem kita aja rame aku pawito kowe kuwi ha la kok muni wito aja rame kita kita iki kowe aku kita berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita ora ya tetep Bagong ning celu-celurane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek terane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe paling marmo ulun marang jeneng kita. Aja gawe gegel. Mengko mundak kita kena walat. Alu wae. Kowe kuwi lho, kita-kita, kita-kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocah petuk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro, Tru. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kantong bulun. Pengen dawuh Bu Kulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Tru, wis to. Kowe ki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger ya, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan to, Tru. Menamit pasang kaliman tapi dinebine iki loduni dumawaing tawang towang. Tinepatno itu lak manut bulun. Mering sambil kula sowan kula tebih saking Rubito kepareng kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya Petro ulun tampa, ora liwat pangestu ulun tampanono. Kula pun ingkang jimat paripin dalane ing kasantosan. Petro kantong bola padha desa prapta kita. Iye, Bu Kulun Narada wilujeng bekti kula kunju Bu Kulun. Ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanono ya Petro. Kula pun ingkang jimat paripin dalane ing kasantosan. Pono kawan Bagong padha arjo sak prapta kita. Inggih Bu Kulun, kita sowan ning sandika lho. Kepanen kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Ora dong. Piye terus salah apa bener salah? Allah. Iwang Bu Kulun Bathara Guru. Iwang Bu Kulun Bathara Guru. Guru kok guru. Ketrikel ilate. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita ku yatmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Bu Kulun. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kembang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong padha raja sak prapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng sambi kalau Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cahedian tenan ra. Wah, dewa dora kajian nih guys.
Petro Podoharjo sak prapto kita mangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng Bagong Podoharjo sak prapto kita sama itu lho Bathara Indra nggon film kae kok udun enak ana telu to Dono Kasino Indra iki bedewa ya wah kok tak tendang modar kok tak tendang genti kowe ora ngerti kok arep ditendang ora Bathara Indra oh nggih pukulan Bathara Indra bukti kula kater nggih pukulan iya iya ulun tampa Bagong prayogakno nggih sampun mboten kirang prayogi Petruk Podoharjo sak praptamu pukulan nyoma dipati wilujeng oh iki bahaya lho kok ha iki bahaya iki sing tukang jabut nyawane titah iki wak mburi ya Bagong Podoharjo sak praptamu sapa to yoma dipati wong pikulan yoma dipati wilujeng bukti kula konjek pukulan iya ampun dicabut ora mang nengke mau nengke rak ucil dhewe boten sak dicabut iya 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 Bagong iya nggih edian lan kok wegong aku biasane ngono e tak nengke wae biasane Petro Kanton bolong Podoharjo sak praktamu pangestunipun pukulan penyakarian wilujeng bukti kula kunjuk iya iya Petro pangestuku tambah nama nggih Bagong Podoharjo sapa kintro penyarian oh Pak Cari udu pukulan penyarian ayo kene nang kelurahan Cari to ora penyarian yo pokoke sing nyatepti apa-apa sekretaris maksud e heeh pukulan penulisan ini jeng bukti kula konjo pukulan penyarian iya ya Bagong prayo gak napa no kawan no ningge lho kok guyu ngopo sampean yo mesem kok berarti aku nang kene iki entuk masa wah gayamu ora pukulan penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing iso dadi cacing tenan waton ora ketemu wong mancing lho ha iya nang ketemu wong mancing cilaka aku amun ditemlae nggon pancing cemplungke banyu di seret karo wader wader ya Roro Petro dalem kuwi pengawigati apa kita sowan apa saka karsamira pribadi apa pancen diutus dening wong atuwamu Kakang Ismaya menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binuntuling Ron Klopo. Apureng ta ambek pilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sepaduka Iwang-iwang dipukulun. Petro kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang utus? Ah nggih Bapak Semar. Nggih, Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya sang Iwang Ismaya lho sesuk malah sak mangke kula badhe nanjiaken kondangengake padha nyebutake nek sang Iwang Ismaya niku nuwun sewu kadange sepuh Bathara Guru nggih panjenengan niku janjane niku napa mung cerita napa asli iya pancen nyata Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa we bener gong bapak iki jebul kakarne Bathara Guru ngopo bapak dadi kere ning jagat ki ngertine dadi dewa malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe pangane Bathara Guru kok ngire ning karang kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok ning weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya ta ning bapak ki seneng ana kae kok wah semar ki pancen aneh nggih nah ingaten kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun pulun mboten sanes sestunipun bapak menika bingung bingung perkara apa bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa Semar menika pengin bangun desa wah lakone Semar bangun desa iki wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono kok Gong soalnya wis saking kerepe iki nek aku ora gawe sanggit liya
Ayo ndak podo karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakme. YouTube iki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Heeh, lajeng. Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ndi kok kowe kok? Iya. Karena itu ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika bangun lahir lan batin, ya lahir, ya batin, panggesanganipun para kawula, uripe para pejenengi masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab gone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa semados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempo. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana. Ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya betul. Nggih. Coba to. Nek tempu dipundi bedaning Panembah, bedaning kapitadosan, menika dados sarana cecungran. Nek nek teng Karang Kadempo mboten, Karang Kadempo menika bedaning Panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggal lan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempo niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsulan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaluka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ing Karang Kadempo menika aja kok ming tekan Karang Kadempo to. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten? Iya beda nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon lemunggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempo niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempo niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempo terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempo menika padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempo terus melok-melok sing dikesake bapakne Semar. Ngono beda nggih. Lah ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula matuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon, bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabaya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur Ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi ponakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempo iki nganggo srana Prabaya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempo. Dadi ora usah nganggo Prabaya, mbangun desa nganggo Prabaya niku nentekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entek-entek dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saiko kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dienggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan. Bapakmu paring mangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempo bisa ngrasakake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Tru. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu dipanirmala kalih pelem pertangga jiwa. Iyo sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu dipa nirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa niku tukule meng neng kayangan.
Lah terus kula cancup, saiki gareng piye sing tuwa? Sagum munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan iku munggah gunung, himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya saguh. Ayo, Gong. Heeh. Arep kok karo Bagong wae tekan iki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Kowe metu parang trites mesti ngono ta, Tru? Heeh. Lila ilosmen ta kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocok yo lah. Senengane aja sok mbukak wadine piyaga-piyaga. Ngerti gak aku? Aku mulak lomoh. Aku liwat serungga. Ah iya. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Heeh. Lah sak banjure mira sawang kula sampun purun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken sekar. Telem bertangga jiwa. Lan sekar jambu dipun nirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu dipun nirmala, kembang pelem pertangga jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate ngoten iki. Ya Gong, ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Tru. Oh, bapak iki wong sopan kok wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Namung kula kuwi mawon supados swasanane rada tegang ngoten lho. Pripun dipun paringake napa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan purba wasesa. Truk kene maju tak sebul bumbunamu. Nek wis tak sebul bumbunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora menehke kembang jambu dipun nirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep apa manik moyo nggunake cis trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Ha nuwun sewu kula mbengine iki kula rada ngleleng. Ha niku wis dicebul bumbunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan dawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul bumbunane. Semari banci ndek banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngono to. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar nang kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati nang kayangan iki njujuk swarga. Wis. Wis terus kowe bali dhewe wae. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara teko iki, hus. Anu Bathara Antara dadi iki nek mati ning kayangan iki bakal munggah swarga. Wis kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamet ya, Tru. Sing ngomong sapa wae mati ya didelok Allah becike nek Allah ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga. Ora ono kok mati ning kayangan jujuk swarga iki mudhapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak gojok lho. Agenge pancen trenderane kok iki. Iki Bathara Narada iki kami tuane ning kayangan kok dijak-jak-jak-jak. Ajak ora, ayo ajak. Ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk. Nggih, nyuwun pangapunten. Namung seden sedelo ki mawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan to padesa Karang Kadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun. Eh, syukur kinarya pusaka wonten ing Karang Kadempel Bukulun. Jajang ngentapir kira tabduk kaya yasini pe Petra kocak ngundarandir
tetep nyomangolong coko badanani romba ranang in kakang rodo kados pundi kakang Landara Dase tadi apa sing nglatraken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun lumun jatuh semaduka dibanding badal guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kila tengening Pandhawa serati serati ning Pandhawa lah talah nyata nyata Petro sowan jaluk kembang plemertangga jiwa kembang jambu dipun remala monggo Purbawasa nasta paduka dibanding badal guru dipun paringaken menapa mboten. Nek ora diparingake ya kuwi bisa nundung Petro nek ora diparingaken ya. Menika langkung sae jenenganipun ingkang mbetahaken menika Semar Badrana ya Kakang Semar Nayantaka menika kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Kan burung mungkin inten kula menika dewa ingkang banci ndhing banjilat dan leripun. Sampun kata ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa milah sekar jambu dipun nirmala mboten kula paringaken nanging saran kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah mapan wonten ing Janaloka kakang wis monggo monggo ning kudu ngati-ati lho Di ngati-ati le atur wangsulan lan Petro Kantong Bolong nek nganti panjenengan sisih gone paring pangandhenan Petro Kantong Bolong ha arep apa kan bocah iki bocah lantip batur niki batur sing pinter mengko ndak kritikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digejak-jakan dening para ponokawan Petro dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar plempertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala estu ulun iya Petro nanging kuwi becik gandeng sekar mau kudu dipetik sarana ulun pribadi ingkang metik mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar plempertangga jiwa sekar jambu dipun nirmala. Oh nggih, siap. Kepanjen kaya ngoten kula niku mboten badhe anduwa kepareng pekepan paduka wong burung Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuh nenggo wonten ing kepat kemanasan sendika kula tak mundur saking Datuloyo utawi Bali Marti Kundo Manik ngentosi sak bibaring pepeking pepanggianipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru iya Panakawan Petro menawi ngaten nyuwun pamit pukulun madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pukulun rada kula nyuwun pamit Petro sing ati-ati pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit iya Petro sing ati-ati pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit iya Petro sing ati-ati pukulun Menarian kula nyuwun pamit iya Panakawan sing ati-ati sampun pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petro Garawang sepindo kumbang pindo kumbang ngacap ing tawang susah angin ngendinggone ngong susah angin ngendinggone ngong kakang Rodo menawi Petro sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petro Bagong tasih mogok-mogok wonten mriki. Lha dalah iki bocah iki arep ngapa ya?
Lagang kita ki Petra ki wis metu nang tempat pemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipaksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petra mboten patoso nggateaken pengandikanipun Iwang Pikrantrada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Goleki iki lereke kata-katane iki nanti mengkono nggih ba terus penyenengipun Iwang Adipu kula paring pangandikan niku kula bundeli teng ati kula jane ngenten mawon luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petra gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petra awung sampean jujur. Pangandikaku sing piye Bagong? Akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipa nirmala, kembang pelemperta nggo jiwa. Mboya ulun paringake. Yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngambil nek wong liya ora diwenehi ngambil, mengko dikira mbancinde mbancilatan. Ayo, ada. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu. Bocah iki omongane kok tekan kaya ngono iki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku, kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora daya kowe menggaris man ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi. Kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang jabun di diponir malam ini apa mbak? Takang rodo kados pundi ala tala konangan karo wah genjek si jiki ala tala Petra ora iso ora iso nggagapi mengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengjane adi peran manik boyo dheweke ora trimi malah ora gelem metu nang repat kepanasan ah das pundi di nggih kula piyambak bingung. Pun sanding ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngaten Kakang. Nggih. Monggo kula turu bloko. Kita us. Kenapa ya jenenge? Ulun kula turu bloko kalian kita. Tetep kualik, tetep kualik. Penyaipun pukulan kula turu kita aduh kula turi bloko kalian ulun eh sakaremu sakaremu Bagongan bloko suto blak kutang terus terang waduh kata-katanya kok kaya ngomong kata-katanya piye aku mau bloko suto blak kutang terus terang katanya genteng Bagong wong edan ning kayangan iki ora kena saru. Sing saru ki sapa kote kok? Wis. Ana wong saru kok. Omengirake blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipun nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerak jang perbatang. Lho, sebab apa? Aduh. Sebabe sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niku uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa. Ngoten lho. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng kayangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Adipada, terus sampean beda-bedake derajate Semar karo sampean. Iki jenenge ora apik. Monggo sampean padha-padha putrane modar aku. Sopo? Eh ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kaya ngene tak dadar.
modar kabeh sisa. Magoreng kei Lombok ora ana Betara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Seja Mantri. Mlebu ning wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene. Iki ning kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Eh, nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe, rawe rantas Malang, Malang mesti bakal tak tutup. Dawe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning arepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawene Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger ning kayangan. Mas tu nomor sidam sekarang bau rolan gengong ngilang ngawi geno mas tu pun nomor sidam. Mas tu ulang jagat karena masih nampang dia kawisan yang bisa panjang tu jumpa si bau rolan cuman ngomong gini dari bu ditengah gue gimana janturan ini ngapa cahaya walau ngilang ini sebutan yang para dewa aku ya iso kan ngilang sekarang bawa nolang geng sekarang mayang. Wah, isi kelingan ragu ini gomblo. Weh lah, pukulan tepangkali gomblo. Ayo sembuh, raja aturan lah. Aku ngerti lagu ini lah. Ini siapa ini? Bathara Indra, ngati-hati ya, nger, ngati-hati. Nah, musuh liane kita kena sembrono. Ini bocah ini ndugal kewarisan. Ngerti tau ke kedatiannya Bagong ini sapa-sapa? Mula Bagong ini ndugal kewarisan orang luput senjata tawa ora tau kena walat ora tau kena apa-apa mergo Bagong iki dibati saka ayang-ayangane Semar. Wah. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae. Luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wah, asem. Oh, diterno gajule sirahe tenan. Kok digajule sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong ngon waspadakno nggih ulun Bathara Indra ulun putrane Bathara Guru ingkang ngangka catur engko papat iya mbarepe sapa ulun perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh wah edan luar biasa ora kabeh. Apa orang? Kau bagongnya omongan ini sudah ditekuk-tekuk. Ini jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunanya ana BKKBN? Penyeluhan-penyeluhan. Kenang apa Bathara Guru anaknya pirang-pirang? Ini tegis lah itu jadi peraturan dan yang para titah. Dan dawuh karo para titah. Cukup dua saja. Apa itu? Iki kok anake sing ngono papat. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tren iki. Sulok malah aku. Gagas Bagong malah kengetku draweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mewang adik pukulan tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu neng jaba neng jaba panjenengane arep blenjane karo ponokawan Petruk monggo Petruk iki kakangku sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikane para dewa Bagong sing iso nglejah pengendikane para dewa mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nah orang dikake Sekar Pelempar Tonggo Jiwa Sekar Jambu Dipo Nirmala Leno Pangen Damuak Penek Dewe Erdi Penek Dewe apa enak wae aku kulima nyolong nganak penek tak yuk gogrok kabeh kembangnya ojo ngawu gawar ngawur yosmen
yang kita wani kan para dewa tegese kita bakal cepak pati kita Bagong pancen kuwi sing tak gayuh urip ngopo bentine mung bayar kreditan wae esuk 2000 awan 2000 sore 2000 urip kuwi wis perkasa ciduk wae tak kredit tak ciduk gak dikredit yo banget lho ya men sak karepku sedang rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe kita metu njobo tunggu ning lepat kepanasan mboten kula tetep adem nyuwun keterangan diparingke no mboten yang diparingke kayangan ayam ayam trentem tentrem tentrem yang ora diparingke dening wong pikul manik moyo kerubutan para dewa kowe lambe cahya ya suarane kok ya sampeyan ayo sapa kene sing dadi senopati ning para jawata yang perlu ya Allah dipati yang jabut nyawane Bagong urung jabut nyawa tetei untuk jabuti untuk sing kondange wong pikulun Bathara Krama Brahma Brahma sing iso ngobong apa-apa apa rumah sama aku nang gue ember Bathara Brahma metu guyang legane ngate mlebes banyune ayo sapa meneh sing arep rubut karo Bagong nah orang tak kayangan itu tidak dewa-dewa jauh radil bangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan wong Bagong sing ora trumo ning kayangan metu jopo ora metu lun bobong ning jopo ayo war bobong aku piye kowe bedo wedan iki ya bali meneh ki piye Endra Endra iki gak merucut ki piye ngapamu kapan kowe ayo lendange tak kesok aku brojol dhewe ayo Bagong sepeleke cah dedoya nek men digendong ayo aku digendonge sok tak tibake dhewe saking kesele kono rono kono pegel aku ayo weh ya mati mati weh Bagong gendong dalam maning kayuwangan tadi namun sejatosipun pun apa yang patut kedawakan menikah itu tetap yaksosipun namun badan babar datang suasana yang buatan saya ini masih patut kau menikah paling malilah datang betul amboyong wujud yang sekar pelem pertonggo jiwa dan sekar jambu di ponir molo ini katang nanging kulo ngadai pemanggih sanes pemanggih dasumi kakang Semarang giri pun badan bangun karangka dempel meniko kuwatosin manah kulo ngembari dateng panglao sulun gagang
panjenengan menika senganipun gadhahi raos ing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembali dhateng Panguwaos Paduka di Pramesti Bathara Guru menika ora. Mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka. Menawi ngantos Malik panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar. Tumuntun lira dhateng panembah kelawan panjenengan ulun. Menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan? Ah mboten, mboten. Malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah. Supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat mboten nembah lan panjenengan. Nanging manembah dhateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kamurweng Dat. Tegesipun Gusti ing karya loka. Mekaten Kakang nggih. Nanging tetep kula mboten matuk, mbah kula mboten rujuk. Menawi Paduka di kula mboten matuk kuwi mboten rujuk. Kula badhe kelas menika kaya niku mangke badhe rusak dening pono kawan. Kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kawan Bagong. Namung saderengipun Kakang Nurada Latrindawi dhateng para Jawata. Inggih. Supados mundhuraken Petruk lan Bagong. Syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata. Kula mboten badhe diketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagan nandingi pono kawan. Kula trimatur dhateng ingkang rayipun Jati Murti. Kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng pono kawan kekalih menika Kakang. Ah, nggih, monggo lajeng. Sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Jana Loka. Kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka. Menawi saged badhe kula mutaken sampun ngantos ngembari dhateng Panguwaos Ulun. Nanging menawi mboten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentawa dhateng Kakang Ismaya. Ah, dalan panjenengan menika senengane nurupake geni memungsuan dhateng Kyai Semar Badranaya. Ha iki monggo, monggo ning nuwun sewu lho. Nerada tunggak waru tunggak dadap. Tegesipun menapa Kakang? Menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu garap, kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan ing kedah nanggel. Inggih Kakang Rodo. Ha iki kula semanggaken. Penyarian kula mung timbalane ngadawu budhal kang padha sibu. Jeneng ulun Medya Mudun saka ing sira kandha waru dinanggun manjing telenging Surabaya. Ono nang istangan dal, nemat dal pasulan. Sing ati-ati aja kok ya bocah cilik penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmayarsa kondur manjing jroning kayuwangan kayap sanggane para widodara, widodari. Ingkang sekedhi kurang sawiji lumampah lon-lonan kanthi saking mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratangga Pati kembar sewu nalika semanten mregeter tindaking Sang Hyang Jagat Dinata kanthi saking mandrawa kaya gumebyar busanane lho. Pun wonten acara sanesipun. Jadi alhamdulillah saged kepanggih sedaya masyarakat Petarangan. Alhamdulillah sedaya sehat. Arto cekap. Alhamdulillah syukur dumateng Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Niki alhamdulillah Petarangan itu salah satu desa yang potensi pariwisatanya termasuk yang paling bagus di Kecamatan Kledung. Daerah kawasan Kledung itu adalah daerah yang paling diincar oleh wisatawan di Kabupaten Temanggung. Dan di daerah kawasan Kledung itu tidak banyak spot yang bagus sesungguhnya. Tetapi Petarangan ini salah satu spot pemandangannya bagus, punya gunung juga bagus, dataran tinggi, aksesnya, jalannya juga sudah bagus. Nah, saya dengar Petarangan sudah kerjasama dengan konsultan dari UGM untuk membangun objek wisata Gunung Petarangan. Saya dengar mau dibangun beberapa objek di sana,
ada ide untuk membangun sepeda gantung, ada ide nggih untuk membangun kereta gantung, wahana permainan di puncak gunung, di tengah-tengah gunung, ini luar biasa. Menurut saya ini harus diwujudkan. Dan pemerintah Kabupaten Temanggung pasti akan mendukung. Nggih. Pasti akan mendukung. Tahun 2019 saja pemerintah Kabupaten Temanggung memberikan dana bantuan pinten Pak Camat? 300 juta 2019. 2020 pemerintah Kabupaten Temanggung akan memberikan dana minimal 500 juta untuk pengembangan. Nah, tetapi pembangunan jalannya ke Gunung Petarangan pakai dana desa nggih. Ya memang harus sareng-sareng. Masyarakat desa urun pembangunan jalannya, pemerintah kabupaten besok urun 500 juta untuk bangun obyeknya. Monggo dirembuk badhe bangun kolam renang atau mau bangun sepeda gantung atau kereta gantung, monggo dirembuk yang paling menarik bagi wisatawan. Tidak penting menarik bagi orang Petarangan, enggak penting. Karena nanti yang menggunakan kan bukan orang Petarangan. Orang luar yang kita undang untuk menggunakan, kemudian dia bayar, ngetoki duit, nek perlu dompetnya dikuras, tingriku gitu, duitnya melebu kantongi wong Petarangan, kan gitu kan? Nah itu yang paling penting. Tetapi apapun yang dibangun, pesan saya satu, masyarakat Petarangan harus dapat manfaatnya semuanya. Jangan sampai seperti di banyak daerah yang lain, investasi di bidang pariwisata tetapi masyarakat setempat hanya jadi penonton. Jangan sampai nggih. Ini kampung panjenengan, desa panjenengan, monggo dirembuk sareng-sareng, mau diwujudkan apa, barokah manfaatnya untuk semua masyarakat di Petarangan. Semoga nanti berhasil, semoga nanti bisa Petarangan ini bisa terkoneksi dengan obyek-obyek wisata yang lain di kawasan sekitar. Misalnya dengan Posong, orang pulang dari Posong belum lengkap kalau belum mampir Petarangan. Orang yang lewat Kledung belum lengkap kalau enggak berhenti di Petarangan. Nah, inilah karena obyek wisata itu satu dengan yang lainnya saling terkait, tidak bisa berdiri sendiri-sendiri. Ngaten nggih. Satu lagi pesan saya, membangun obyek wisata harus disertai dengan masyarakat setempat menjaga tradisi, jangan sampai hilang. Jaran kepange enten mboten? Kudu tambah apik malih. Selain ada obyek di Gunung Petarangan, kalau bisa ada atraksi Jaran Kepang yang juga jadi tontonan masyarakat dari luar. Selain Jaran Kepang, kesenian tradisional tambah diuri-uri. Tambah diuri-uri, tambah diperbagus jadi atraksi pariwisata. Sehingga orang yang datang ke Petarangan akan kangen untuk datang lagi, kangen datang lagi, kangen ngetokke duit kagem panjenengan sedaya. Nggih, Bapak Ibu sekalian, ini alhamdulillah masyarakat Petarangan juga dapat bantuan dari pemerintah berupa pensertifikatan tanah. Saya dengar laporan di sini ada 2.600 bidang lebih yang tahun ini dilakukan program PTSL ada 1.600 bidang. Ini sesungguhnya bantuan dari pemerintah pusat. Niki bantuane Pak Jokowi untuk masyarakat. Pensertifikatan ini sesungguhnya gratis, tetapi kan untuk melengkapi syarat-syarat, kemudian persiapannya dan lain-lain, kan ya dibutuhkan beberapa hal. Nah, itu yang kemarin dilakukan urunan. Pinten per anu per bidang? 300. Nggih. Itu ada angka maksimalnya, enggak boleh melebihi angka 300. Itu adalah untuk melengkapi syaratnya. Adapun proses pensertifikatannya
itu gratis bantuan dari pemerintah. Monggo yang sekarang sudah jadi 1.600 bidang itu nanti sertifikatnya akan diserah terimakan kepada masyarakat. Pesan saya satu lagi Pak Bu, setelah jadi sertifikat ampun dibetoting bang nggih. Nggih, leres. Sotone wingi payu mboten? Alhamdulillah nggih. Nggih nek duneke payu larang nggih mboten, duneke payu murah nggih mboten nggih. Niki jenenge lumayan niku nggih ngeten iki. Mugi-mugi sertifikate mboten betoting bang. Mugi-mugi sotone estu-estu dados rejeki ingkang kathah. Cekap kagem didik putra-putri solih lan solihah. Cekap kagem bektos dumateng tiang sepah. Cekap kagem nindakaken ibadah haji wonten Mekah lan Madinah. Syukur-syukur tasih wonten turah. Amin. Ngeten nggih. Nggih. Monggo berkaitan dengan gebyar Maulid ini kita tansah syukuri nikmat barokah Allah Subhanahu wa taala dumateng Desa Petarangan yang alhamdulillah terus rukun lestantun antara satu dengan yang lainnya. Tentrem, ayem, rejeki cukup, saged didik putra-putri kanthi sak sae-saenipun. Bersamaan dengan Maulid, merti desa, merti dusun, juga sekaligus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga barokah Allah tambah banyak lagi. Gesang kula panjenengan wonten Petarangan tambah sae, putra-putri kula panjenengan sedaya tambah berkualitas, tambah gandem, tambah berprestasi. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun mangke mau diserah terimakan sertifikat tadi Kepala BPN sudah pesan kalau ada yang salah-salah 1-2 ya jenenge menungso nggih. Nggih nek enten salah-salah sithik-sithik nggih nyuwun dingapunten. Nek nginjing enten sing kirang pas, salah nama, salah ukuran, monggo panjenengan sedaya sowan wonten kantoripun Pak Bintarwan akan diluruskan. Ngaten nggih, saking kawula kados sekap semanten, bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sang para kadheng, para rawuh kagung sumana putri tansah winatu ing suka basuki rahayu. Kepareng kalajengaken penyerahan sertifikat dhateng ngirangi rasa pakurmatan dengan tidak mengurangi rasa hormat samangke kepareng semoga Bobo Bupati didampingi oleh Badan Pertanahan beserta Bapak Camat Kecamatan Kledung. Kepareng kula sebat setunggal mbok setunggal semoga nuwun wonten ing sasana sabdo. Setunggal Bopo Tuwardi dengan hak milik 01088 kalih Rohmiyatun 01095 3 Setyo Waris 0 1 0 0 Angka sekawan Bapak Rumadi 01 kali 09 angka gangsal Fandi Irawan 01 kali 08 kali angka 6 Slamet Budi 01 sekawan 08
angka 7 Sugiman 01 605 kaping 8 Mujiat 01 618 nomor 9 Bapak Sumardi 01 618 sedoso Setyo Gunawati 01 070 nomor 11 Juahil 01 086 nomor 12 Tualman 0 090 nomor 13 Taryadi 0 006 Nun Bapak Ibu sanggih para kadhen. Para rawuh kagung sumang putri ingkang tansah suwinantu ing suka basuki arahayu. Mekaten rantanamaning adicara kanggo sinatam nenggih gebyar maulid. Dusun Petaranyan kapiji warso 1000 Hijriah sampun paripurno awit saing menika sumangga kula dherekaken manung puja mring pepadhaning Gusti ingkang murbeng dumati mugi salwiring gati purwa madya usaha tansah winengku ing karaharjan nirgaya nirsangsaya ingkang samangke kadherekaken enenggih pagelaran ringgit wakucal enggang dipun asun enggih panjenenganipun Ki Seno Nugroho lenggah pidalem wonten Ngayujo Karto Hadi Ningrat. Bapak Ibu sanggih para ngadeng para rawuh kagung suwana putri ingkang tansah winantu ing suku pasugi rahayu keparing kulon dari akan sangi purwo madyo sonotan bangkit amangun suko erno ing penggalih dateng panjenengan Bapak Ibu sangyo porokatai langkung-langkung panjenengan Bopo Bupati sostafipun kulon matur purwo sang madyo sonotan bangkit amangun suko erno ing penggalih umugi panjenengan sedang sang nyempiok notir to samudru pangak somo nuun nuun keparing kinaryo panutuping atur sumangga kita dherekaken waosan hamdalah alhamdulillah hirobil alamin kepareng kula atur santi pamiyak ing warana kinaryo hamemayu ayuning sasomo wekdal sak wetahipun sumangga kula aturaken dhateng Bapak Ki Seno Nugroho nuwun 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 wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Thank you.
Thank you.
nariko den prayitno semuriris deko balik titiyani kandayani kilar-kilaran neng tengah latar sidem awi kena mastu silat meriwang jagat karono silan londo kawisi saning bisono sono sinamong lang mulut pesta masir tandun lambang budu jinandur tutur katilo tulo tulak merap ting barat diu binur sitono komo pramnis koro karono gitu miyum jaman burwo binar ditameng lalut tomang ketekap masananing govito tanmunan geng lalambang matumbo tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwo hanggi putih tua menenggulati purwakaning kondo saratri manggi minungku sambeting kondo hanggi gemelaring paduku aning karangka dempel yowinastan karangka dempel yowising klampi sirem puno peminas dan karangka dempel karena yang meriku bumi subur ingin sangat nuwahkan tangan tubuh woh-wohan polo kesimpar, polo kumendem, polo kumantung jadi rejurah janing perut jokin sangking bulu petuning bumi ingin sangat langkung kata berambil ulas dan klampis ireng awit telenging padukan wonten wit klampis ingin ulesipun cemeng nadian padukan wonten wismo dapur limasan ingin uskeladuk yuswo kebyo gedek linabur kamping cendilo cendak nanging cekli sangat jengi wismo katinggal kemalepit sang dwi warno abri pedak gendiro pusoko bongso ngamarto lah sinten to mau ingin katemben lenggah jinondro tanah sana sambung tetungguling paduan karangka dempel yo pamongin koro pandowo inggi pono kawan ing madu koro nomo gelura semar noyon toko Bodronoyo, Saron Sari, Dudo Manangunung, Jurudyak Punto Prasonto, Wong Bugo Sambir, Bujo Gati, inggih Kiai Ismoyo. Semar tegesi dadan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar, miwah ingkang dereng gumelar. Noyo toko noyo ulat, antoko tegesi pati, yang menuju petengah dini luar di keluar Semar, koyo wong mati, Bodronoyo, Bodro Rembulan, Noyo Ulat, yang menuju karenan penggali, ulat iku rasemar, Yayah Wulan Dadari. Sarun Sari Sakpari pulai tansah neng semake, Nora Saru Malasari, Dudo Manangunung, wujudnya kaya Noyo Toko Sarwo ngewohake, yang jaran lanang monggo kupek, yang wadun kok rerawisan.
Jurutya Punto Prasonto tegesi pamunging satru kang nggayuh kautaman Janggan Semoro Santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang topo bruto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambil tegesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gemelar miwa ingkang dereng gemelar Risa juga kelirasan untuk kono jenenggah madaning paduan yang karang kadentol begogok kaya tinggok longok-longok datan mubah, datan musik yaya tugu Sinukarto tugu papan yang kemanggun Sinukarto yang gorenggo nadian wujudnya ngaceplik parandini nerengganing lurah semar tan prabito kaya nalindring yang jenenggah damper perbawani amayung sagung pura kawula dasi sak padukan ing karang kadempel katingal suntrut guwayaning kinaya antaka rengu pasuryaning ki badranaya kajeno beli sangki ora semar nedeng anawung penggalih nadyan wis jangkep sanggaring pura kawula sak padukan begambar mlabar yaya samudra datan putepi para dene dumugi sak mangki ora semar dering pangamedhar pangandikan dadak sakling mangki kawesti ngarawipun Nalindring Pringgondani Prabu Anung Gadut Koco Dajo Gurawan Inggali Kelurah Semar Noyontoko Mulat Rawipun Sang Bendoro Milo Sigurar Samuruk Mendoyo Lurah Semar Bodronoyo Anyarang Isuruk Gedok-gedok Piyok Gamelan Kangtanku Gending Amecah Swasono Tintri Matiani Paduan Karangka Dempel hanya nang iki medharing pangandika Lurah Semar Badranaya teko kok mangkon kuwi jeneng pangandika Lurah Semar ingkang dereng kababaring lisan Kalimo
candu non ning basa wakan pusana maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Panjra Sarwa Rukma Renggeng manik noro noro wata Pura Prabanya kang sumirep Pura Prabanya kang sumirep Kenyaring Tejo Leliwara Lir Kiklat sisiring Tadit Pung Wimbo kekondom re Ningen Katiyuping Maruta Maruta
Ando Saparan mangambar Komas Bung Blegegek kugek sadulita mel mel mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatutkaca den Ndara kula sesembahan kula Gus Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel den Ndara Gatutkaca Siwa Semar iya tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel wa kepareng aku ngaturake sembah pangabekti kukunjuk marang Siwana Yantaka ampun ngowahi-wahi adat kula niki namung batur kula niki namung panakawan Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula, Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering panakawan. Nanging saka panyawangi Gatutkaca, Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo bantai. Sanggiwang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Engke nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kali kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngeten. Yo Siwana Yantaka kaya wis ora kepenak. Praptaku ning padukuhan Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing tak tampa pangestu kutampanana. Nun nggih, sangat anggen kawulin dadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Ya Nala Garing. Kaya suara kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Den, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk. Petruk tak tampa pangestu kutampanana. Panakawan Petruk, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu kula tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuning nggih. Dawa sami-sami ndak.